Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta, Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh, Pak. Oh, iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa, Pak? Anggere apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan. Ayo. Apik kuwi ayo. Saya loh Pak. Nggih. Dengan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif.